nyo, lali sarak, lali topo, lali kongco, lali tonggo. Akeh wong pinter, imane minger, wong wasis, lambe dilamis. Panguwasa kinarya gedha, orang iman marang jabatan, tanda tangan nggo golek pangan. Wani ngidan orang dalan, watone sugih dadaan. Golek duit kakean sanggit, golek kurup, carane korup, golek bati kanthi kolusi. Ora weruh marang pituduh dikandani malah misuh tanpa rikuh nggunakake pengaruh. Duit negara nekat digasruh, rakyat kisruh ya mbuh ora weruh. Wong temen malah kademen, wong jujur akeh sing nganggur. Bener becik malah kecilik, ulangi guru ora ditiru. Masjid gereja ora disapa, kiai ngaji ora dijani, tutur pastor malah kesingkur, pilih main kertu karo mendem saben bengi. Akeh wong kang ora ndalan, koncatan kawicaksanan, ora weruh ing kasusilan. Pernatang dinggo dolanan, jejeke hukum mung dadi slogan, wong cilik sing dadi korban. Gara-gara dadi peling, lamun uripe menungsa mampir ngombe sak upama. Jantrane kaya lakune ngrodo pati urip bejo cilaka kewengku marang purbaning kang kawasa. Digedhongono dikuncenono menungso tan bisa endo. Tekun teberi rezeki bakal lumadi sungkan megawe tumanjane malah dadi kere. Sopo pradas reget ngibadah bakal antuk safaah. Sopo cidra ngumbar duraka bakal antuk pidana. Eling dieling wangsaning para pujangga. Sabejo bejane wong kang lali sebejo wong kang eling lawan waspada. Wauto kaya mengkono, siriping pun yang goro-goro, sebedur pak punalan.